Sahabat Ka'ab. Kalau ingin dipun ceritakan bahwa enten tiga sahabat sing boten derek perang Tabuk, padahal boten enten undur, boten enten undur. Giriku sahabat Ka'ab bin Malik sing cerita niki, sahabat Murarah bin Rabi'ah lan sahabat Hilal ibnu Umayyah. Kados kala wingi sing boten derek perang Tabuk niku kathah. Sing derek langkung luwih kathah. Sing derek kala wingi dipundhawuhaken enten sekawan dosa ewu. Sementara sing boten derek niku enten tiga kelompok. Sing sepindah, sing boten derek perang Tabuk memang bener-bener enten undur, bener-bener enten undur. Di antarane loro, terus di antarane boten gadah bekal didamel berangkat perang. Ini termasuk undur. Terus enten sing memang kali Kanjeng Nabi boten angsal derek perang. Kados Sayyidina Ali, ini perang Tabuk boten derek. Peranten kali Kanjeng Nabi boten angsal. Sebab wekdal niku sebagian keluargane Kanjeng Nabi sing putri-putri enten sing gerah. Sehingga Sayyidina Ali dipasrai ngurusi keluargane Kanjeng Nabi sing gerah-gerah niku. Sehingga Sayyidina Ali boten derek perang. Pas wonten malih sing boten derek perang jane boten enten udzur. Niku tiang-tiang munafik. Tiang-tiang munafik niku mboten derek perang dan mboten enek udzur. Dan ketika Kanjeng Nabi pun selesai perang, kiambae alasan teng Kanjeng Nabi. Ditekoki nyapa gak melok perang, damel alasan-alasan nono. Di antarane enten udzur, padahal jane mboten enten udzur dengan alasan-alasan sing dipun damel-damel. Lah enten tiga sahabat niki termasuk sahabat sing utama mboten derek perang lan mboten enek udzur. Terus terang teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngapunten, kula niku khilaf, kalau wingi mboten saged derek perang. Wonten Kanjeng Nabi wangsul king Tabuk. Lah nyapa nggih mboten ngertos Kanjeng Nabi jane nggih pengin derek perang tapi duka teng napa kok akhire mboten saged derek perang. Kranten mboten gadah alasan sing jelas, akhire tiga-tigane niki disanksi kali Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa sahabat pamade itu moko lumakuk nerus sapa ingsun kinada karu nalikane padha nuturaken sapa Banu Salamah huma ing sahabat Murarah lan sahabat Hilal lima ring ingsun. Akhire sahabat Ka'ab diparingi pirsa bahwa enten sing kados sahabat Ka'ab mboten derek perang lan mboten enek udzur terus terang teng Kanjeng Nabi. Sebab kalau ngapusi Kanjeng Nabi bener mengke selamat buatan didugani Kanjeng Nabi. Tapi ngapusi Kanjeng Nabi ini kan dosa gede nemen. Awalnya penak neng yo itu dosa gede. Sehingga akhirnya kiambae terus terang pancen buatan nenek ulur apapun resiko sing dipun tampi keng Kanjeng Nabi. Tapi sing jelas yang ini boleh jujur mesti akhirnya sekecok. Akhirnya saya itu ketika jujur terus terang mboten enten udzur hari disangsi karo Kanjeng Nabi niki. Wa nahala nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang kalamina saking kalam kita saling guneme kita. Ayyuhas salasata nentokaken ingsun ing wong telu. Nggih niku sahabat Murarah, sahabat Hilal lan sahabat Ka'ab. Mimpaini man saking antarane wong takhallafa kang ngeri sapa man anu saing Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa sahabat Ka'ab, "Bastana bana mongko ngedhi nang kita sapa nasu menungso." Nah, sing tiga niki akhirnya disangsi Kanjeng Nabi. Sing tiang-tiang munafik wau mboten disangsi. Mergo tiang munafik niki sing mboten derek perang, sinau mboten enek udzur, tapi gada alasan, senajan alasane ngapusi. Nah, Kanjeng Nabi ditampi kali Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi niku sing dadi patokan zahire. Soal hati ini diserah nih Gusti Allah. Soal kiambak yang ngapusi ini kok kesannya disangsi kiambak kali Gusti Allah.
Lah tiang tiga wau disanksi, diisolasi. Jadi para sahabat mboten angsal berkomunikasi kali tiang tiga niku wau. Ngantos mengke enten ayat atau keputusan langsung ing Gusti Allah, taubate ditampi napa mboten. Bali pas tanah panas akrut tiang-tiang sami ngedoh. Ora nek sing gelem ngomong saling dateng tiang tiga niku wau. Aw kala ta dawuh sapa sahabat kapat. Kago yaru podo wasopo nas lana maring kita kata tanah karot sehingga jadi asing jadi berubah di kedengson finapsi ing dalam ati engson pal ardu bumi pama ya mongkorano te ardu ikubil ardi bumi alati kang arifu kang warosopo engson merko disangsi ngeten iki masyarakat boten kena berkomunikasi. Wong telun iki susah mboten karo-karuan. Ngantek perasaane kaya-kaya tanah Madinah iki kaya tanah sing aku asing. Padahal yo laire teng riku, kecili teng riku ning kaya berada di tanah sing asing. Mergo sedanten wong Islam mboten enek sing gelem omong-omongan. Dilarang Kanjeng Nabi berkomunikasi kali tiga-tiga. Ngantos mengke turun ayat sing nampi taubate. Palapisna mongko manggon sapa kita ala dalika ing ngatasi mongkon-mongkon tanah karot khamsina ing 58 lailatan mengene. Dan iki berlangsung ngantos 50 dino. Jadi diasingkan, dikucilkan niku sanksine ngantek 50 dino. Lah mengke sak sampunipun 50 dino terus turun ayat sing nampi taubate tiyang tiga niku wae. Pamasohibaya mongko anapun tei konco loro ingsun pastakana mongko napa niku DPDP sapa Sohibaya wako ada lan lungguh sapa Sohibaya fi buyuti ma ing dalam pira-pira omahe Sohibaya yap yani kali padha nangis karone dawuh sahabat Ka'ab lah sing loro koncoku sing loro sing nasibe padha karo aku gak melok perang kene undur terus-terus terang teng Kanjeng Nabi lek pancen mboten enek undur akhire disangsi niku wau sing kalih niku bendina niku teng ajenge omah nangis sebab arep metu ya ora enek wong sing gelem omong-omongan akhire namung nangis betuni nyapa kok gak melok perang wa ma'ana anapun ta ingsun iku fakuntu mongko ana sapa ingsun iku asab batang luwe enom sapa ingsun iku asab bal kaumi luwih nom-nomi kaum wajeladahum lan luwih kuat-kuate kaum pakuntu mongko ana sapa ingsun iku akhruju metu sapa ingsun pasyadu mongko nekseni sapa ingsun as-shalata ing sholat ma'al muslimina sartani pira-pira islam watufu lan ngubeng-ngubeng sapa ingsun fil aswaki ing dalam pira-pira pasar walayu kalimuni lan orang gunemi ingsun sapa atun wong suwiji. Tapi lek aku ora jawe sahabat Ka'ab, lek kanca sing loro ya mek nangis meratapi nyang arep omah gendina. Lek aku ora, mergo aku iku luwih nom paling nom sik rasa, ya aku getun tapi ya ora ora meratapi ngantek nangis-nangis gendina teng ajenge omah. Aku ya panggah metu. Senajan wong renek sing reken aku ya panggah nyang pasar, ya panggah sholat jamaah. Senajan wong-wong sing melu jamaah teng riku ya gak enek sing gelem ngejak omong-omongan. Maka memang disanksi karo Kanjeng Nabi, pokoke masyarakat Islam gak oleh ngejak ngomong-ngomong teng tiyang tiga niku ngantos mengke enten ayat sing nrimo taubaté. Bayang susah ngoten niku. Wa'ati lan sowan sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah sing kali sahabat ila sahabat mula iku pun sepuh. Jadi yo atine kan lek tiyang sepuh kan yo luweh lemes. Cara isine kan nggih luweh nemen. Nah, sehingga pun boten wani malih metu ka omah. Pak usalimu kaula salam sapa ingsun ngasih kaleng ing atase Kanjeng Nabi. Wa wa kali ta Kanjeng Nabi ku fi madrisi ndelemon luwe Kanjeng Nabi ba'da sholati ing dalam sause salat ingsun. Pakulu mongko ngucap sapa ingsun pinapsi ing dalam ati ingsun.
Al kharroka padha ngubahaken sapa Kanjeng Nabi sapatei ing napa mulut loro ne Kanjeng Nabi bira disalami kelan jawab salam amla ta ora. Sakire kula niku niki sahabat katrito, aku yo panggah melu jamaah. Masalah wis bar jamaah, wong-wong padha mule, aku sik panggah nyangkono ngenteni Kanjeng Nabi. Bahasan Kanjeng Nabi pun selesai sholat, sholat sunat, tak wanek-wanek ini uluk salam yang Kanjeng Nabi. Karo tak lirik Kanjeng Nabi, pun jawab salamku apa ora. Ternyata ora, Kanjeng Nabi mboten jawab salam. Suma usoli nuli sholat sopengson koriban kali parek minusa yang Kanjeng Nabi. Wa usa napa niki karo kate wa usarifuhu lan mencuri pandang sapa ingsun ing Kanjeng Nabi annadur ing peningal faiza akbatu mongko ing dalem nalikane madhep sapa ingsun ala salatine salat ingsun nadoro mongko ningali sapa Kanjeng Nabi laya mar ingsun tapi waidal tapatu lan ing dalem kane oleh sapa ingsun nah ing arare Kanjeng Nabi akrodo mongko mingu sapa Kanjeng Nabi ani saking ingsun. Nah, mergo pun uluk salam teng Kanjeng Nabi. Kali Kanjeng Nabi jak salame ora dijawab. Akhire sahabat Ka'ab langkung weh marek malih teng Kanjeng Nabi. Terus salat teng riku, salat sunat. Kali mencuri pandang teng Kanjeng Nabi, kok kira-kira Kanjeng Nabi nyawang aku apa ora. Nah, dari saat Ka'ab, setiap aku nyawang Kanjeng Nabi noleh. Tapi lek pas aku gak nyawang, aku kira-kira kusuk Kanjeng Nabi nyawang aku. Jadi Kanjeng Nabi itu ngerti lek wong sholat itu kusuk apa ora ini ngerti. Jadi lek pas sahabat Ka'ab kira-kira nyawang Kanjeng Nabi, ngelirik Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mboten ningali. Tapi lek pas sahabat Ka'ab kusuk disawang. Kata ida tola sehingga yang dalam nakani suwe ala yang ada sing nopo dalika mengkon mengkono den satru wong akeh minjak watri muslimina saking mengone wong Islam basan wesui beberapa hari di satru kali wong wong Islam mereka memang karo Kanjeng Nabi kon nyatru sebagai sanksi ini nudone tiang niku lek wajib perang terus orang gelemelok perang padahal mampu termasuk dosa gede sehingga dosa kali Kanjeng Nabi disangsi ngoten niku masa itu mongko lumaku supaya ingsun kata tak sewatu sehingga melompat supaya ingsun jidarol kaide api kotada ing temboke pagere api kotada wawwa utawi abi kotadah iku ibnu ami anak lanangi paman ingsun wa akab bunasi lan luwe oleh dimenakan menungso ilaiya maring ingsun akhirnya bahasan kakeknya itu aku njajal moro nyang omai abi kotadah. Abi kotadah ini misanane sahabat Ka'ab di samping misanane ya wong sing paling raket corok pekonconan itu paling raket kali sahabat Ka'ab bin Malik. Nah kiamat teng mampir teng duriannya Abi Qatadah liwat buri mencolot pagar mergong kalau liwat ngarep ini mesti itu gak dibuka nih wong kabeh karo Kanjeng Nabi kon nyatru akhirnya liwat buri pas salam tuh mongko uluk salam sapa ingsun ala ing atase sahabat Abi Qatadah bahasan wis cedek lawang tak delok ketok enek kabeh kota tak langsung uluk salam ning pawolahi mongko demi Allah marodha ora jawab sapa api kota aja ala yang ngatasi ingsun assalamu salam ternyata jawab ora dijawab salam padahal iku wong Ansor sing paling raket kalih Kabin Malik mergo kabeh ya wedi karanten pun di dawuh Kanjeng Nabi pokoke wong Islam gak oleh ngomong kali tiang tiga niku ngantos nunggu keputusan ing Gusti Allah. Paku tu mengucap sapa ingsun lalu maring Abi Qatadah ya Abi Qatadah misanane wae angsa duka
nyupotoni sepengsun ka ing panjenengan bilai demi Allah hal tak lamuni apa ta ora weruh sapa apa ta weruh sapa sepengsun uki pingkang demen sepengsun alaing sholat wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam muni teng niku mergo salam gak dijawab muni demi Allah jawaben to kowe lak yo ngerti aku iku wong sing seneng karo Gusti Allah yo seneng karo urusane yo mek delalah aku kepleset wingi gak melu perang hilang gak melu perang ae pasakata mongko tetep meneng sapa Abdullah tetep mawon mboten jawab kare dipancing ben gelem jawab. Pak utuh mongko bali sapa ingsun. Pak anusat tuh mongko nyupatani sapa ingsun ing Abi Qatadah. Pasakata mongko meneng sapa Abi Qatadah. Pak utuh mongko bali sapa ingsun. Panasat tuh mongko nyupatani sapa ingsun ing Qatadah. Antek tak baleni neh. Aku sumpah neh demi Allah, kowe lak ngerti aku ya seneng karo Kanjeng Nabi, ya seneng karo Gusti Allah. Ora dijawab, ngantek ping telu. Mbahasan ping telu. Pakola mongko ngendika sapa Abi Qatadah. Allah te Gusti Allah wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Gusti Allah karo Kanjeng Nabi sing ngerti, sing paling ngerti, kowe iku seneng tenan karo Gusti Allah apa ora? Papa adot mongko mili lob apa aina ya mripat ingsun. Wa tawallaitu lan mingu sapa ingsun kata tak sawartu sehingga melompat sapa ingsun aljidar ing tembok. Akhire sahabat Ka'ab ngendika ngantek aku iku nangis wong sing dulurku sing paling raket karo aku wae tetep gak gelem ngomong karo aku aku arep ngomong karo sapa neh papaena mongko ing dalam siji wektu iki sawise beberapa hari sawise 10 dino apa 15 dino disangsi ngoten niku wae ana ta ingsun iku amsilu aku sapa ingsun fi suqil madinati ing dalam pasar Madinah idan nalikane amsi nabadiyun tai petani min nabadi alisam saking petani ini penduduk Sam miman saking wong kodima kang teko sopoman pito amin klan gua panganan yabiu kali adol sopo man ing to ambil madinati in dalam kota Madinah iku yakulu ngucap sopo nabadiyun laman tuniku sahabat katrito. Terus aku nyang pasar, nah tengah-tengah nyang pasar enek petani ya wae petani ini maksudnya tiang-tiang sing dodolan hasil panenan larien biasa tiang Madinah dagang teng Sam mungkin betul-betul barang-barang sing enteni teng Madinah didol teng Sam lah kadang tiang Sam niku teko nyang Madinah ngedol barang-barang sing entene teng Sam teng Madinah mboten enten. Oleh pas Madinah gak musim panganan sing kira-kira gak enek kados gandum, lah biasane tiyang Sam teng Madinah meto gandum apa. Ali enten ngoten niku. Sam niku ya Syria, kalau Syria Jordania, Lebanon, Palestina, Israel. Hari urin masuk Sam, sehari jadi limang negoro. Ya aku mengucap sapa nabadiyun man tai sapa itu ya dulu nuduhakan sapa man ala Ka'bib ni malikin patau fiqo mengkotu mandang sapa nas menungso iku yusiruna wa isyara sapa nas lalu maring nabadiyun ilayah maring ingsun dan lalah wong niku tako sapa sing iso nga merohne nudune aku nyang Ka'ab bin Malik mergo aku oleh titipan ko pembesar Sam makre wong-wong langsung nduding Ka'ab bin Malik mergo kan sing gak oleh karo Kanjeng Nabi kan ngomong oleh isyarah nduding kan mboten napa-napa akhire nduding kata jani sehingga teko sopo nabi hatun ingsun pada ba'a mongko aweh sopo nabadiyun ilayah maringsun kitaban ing surat mim maliki Ghosan saking rojone tanah Ghosan ternyata petani wau ditiripi rojo tanah Ghosan Ghosan itu jane termasuk si wilayah Arab tapi masuk jajane Syam
Jadi Malik Ghosan ini raja kecil tanah Ghosan sing berada di bawah Romawi, di bawah Romawi, di bawah kekaisaran Romawi. Nah niku titipan king Raja Ghosan. Wakuntulan ana sapa ingsun ku katiban wong kang bisa nulis lan maca. Pakoro tu mongko maca sapa ingsun. Akhire oleh surat ka Raja Ghosan. Lah Raja Ghosan iki sik kafir, sik kafir. Karepe napa niku mau mengambil kesempatan. Roh enek Kabin Malik seorang jagoan disatru karo wong Islam, didoi karo Kanjeng Nabi, mergo kesalahan orang melok perang. Lah iki karepe dimanfaatkan. Diiming-iming jabatan lek gelem mlebu kafir neh lek gelem murtad. Isine ngeten, amma ba'du. Pain nau mongko temes niklakan kod balagona teman-teman temeko naing ingsun apa ana sohibaka temen sedune kanca sira karepe Kanjeng Nabi. Kod japaka teman-teman wis mengu berpaling apa sohibaka kain sira. Walam yaj'al lan ora dadiaken kain sira sapa rusala bidari awanin ing dalem panggonan kang enak wala madyaatin. Wala madyaatin lan ora kang den sia-siaken. Fal hak mongko nusula sira binakan kita nuwasika mongko bakal mbak bisa pengsun kain sira. Lagosan niku agamane Nasrani. Sini suratnya aku wis ngerti tentang kondisi sing mbok alami sing kowe lagi disatru karo wong Islam ya disatru karo pimpinanmu yaitu Muhammad. Sehingga Medina wis ora nyaman neh kanggo awakmu, wong kabeh nyatru awakmu. Lek kowe gelem pindah rene nyang tanah Ghosan, tak wae kedudukan sing dhuwur. Wah iki nambahi susah neh. Wis susah disatru Kanjeng Nabi enek tawaran sing ngoten iku wae kan nambahi susah. Mergo sahabat kaab imane kadung kuat. Niku tawaran sing menggiurkan. Ning kudu mlebu Nasrani. Paku tu mongko ngucap sapa ingsun kina kina qara dua rikane maca sapa ingsun ing kitab mau. Wa di taiki bilahi aidun kalimane iku minal balai sing saking ujian. Patam mamtu mongko nejo sopengson biya kelawan hadi mau atanura ing napa pawonan pasajar dua mongko ngobong sopeng kitab wis iki setan iki nambah-nambah susah iki. Akhire surat wau surat tawaran untuk mengangkat dia menjadi pembesar dibom. Hatta madzat sehingga lewat arba'una 40 minal khamsina sing 50. Dan ini berlangsung di satru ngantek 40 dino. Tetep dereng enten keputusan saking Gusti Allah. Nah Kanjeng Nabi ora wani mutusne tobaté diterima ditampi napa mboten lek dereng enten ayat sing turun. Lah ngantek 40 dino iku durung enek ayat sing medhun. Wah kan susah. Disanksi masyarakat ngantek 40 dino durung enten keputusan. Diisolasi. Nah, sik penak corona, ya senajan gawe metu tapi kan sik iso omong-omongan. Lah iki segane sing gelem ngejak omong-omongan, sak Medina ora enek sing gelem ngejak omong-omongan, gak ora. Wastal basalan kendu opal wahyu-wahyu. Nah, ngantek 40 dino Kanjeng Nabi delalah yo mboten keturunan wahyu sing Gusti Allah. Ida ing dalem nalikane ngoten iku wau Rasulur Rasulah utai utusane Gusti Allah, berarti utusane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaktini teko sapa Rasulur Rasulah ing ingsun. Pakola mongko ngucap sapa Rasulullah, inna Rasulullah tumsin sane Allah sallallahu alaihi wasallam iku yak muruka perintah sapa Kanjeng Nabi kaing sira anta tazila. Ing yento nyingkri sira imro'ataka ing bojo wadon sira. Lah wis angsal 40, loro enek kongkonane Kanjeng Nabi nambahi sanksi malih. Ditambahi munine
aku mau dipeseni Kanjeng Nabi kon muni nyang awakmu, kowe gak oleh awor bojomu. Wis gak dijak omong masyarakat sik ditambahi neh. Gak oleh omong-omongan karo bojone pisan. Paku tu ngucap sapa ingsun, atol utol likuha apa to nolak sapa ingsun ha ing mroah amada. Apa to ing apa apal wakai sapa ingsun. Pakola mongko ngucap sapa Rasul la ora. Bal iktazil balik nyingkriyono sapa sira ing mroah. Pala takrobana mongko aja marek temen sapa sira ing mroah. Steko, maksudi Kanjeng Nabi piye? Apa aku kon megat bojoku? Apa piye? Ora sampai dipegat, ora sampai ngongkon megat. Yo mek kowe sementara gak oleh kumpul karo bojomu. Nutune wong iku rek nglakoni dosa gedhe sadurunge taubat sing apik ora kumpul. Mergo pas dalam keadaan reget. Dalam keadaan reget. Engko lek dadi anak ya iso-iso ketularan reget. Lah niki kan ngoten. Jane pun getuni, tapi dereng angsal keputusan ing Gusti Allah langsung diterima tobatin apa dereng. Lah lek kita mboten perlu ngoten niku, pokok salah tobat wis kusnudan ditampa. Mergo Kanjeng Nabi pun mboten enten. Lek jaman niki mboten tobat-tobat barang ini karo Kanjeng Nabi yang kosek karo Gusti Allah ditampa apa ora. Aku gak mani lek durung enek keputusan karo Gusti Allah ditampa. Ah niki gak oleh kumpul, gak oleh ngumpuli bojone. Wis gak oleh masyarakat gak oleh ngejak omong ditambahi neh gak oleh kumpul bojone. Padahal liburane namung niku kan. Wa arsala lan kusan sapa Kanjeng Nabi la sokibaya maring kanca ingsun bidhe misli dalika kelawan mengkono-mengkono antak tadilah. Lah sing loro Hilal kalih Muroro sing kasusé sami kalih Ka'ab nggih ngoten. Kanjeng Nabi ya utusan yang wong kali niku kon ngomongi gak oleh kumpul karo bojone. Akhire Pak Utu mau ngucap sapa ingsun limurati maring bojo ingsun. Akhik mulia sapa sira bi ahliki kelawan keluarga sira wadon fakuni mongko ana sapa sira wadon iku indahum ing dalem sandinge ahliki kata yak dia singgo ngukumi sapa lusalah fi hadzal amri ning perkara sakre bojone ditimbali iki aku tas oleh keputusan neh tambahan hukuman kok Kanjeng Nabi aku gak oleh ngumpuli awakmu wis sementara iki kowe mulia yang bapakmu ngantek engko enek keputusan kok Gusti Allah. Akhirnya fajaat mongko temeko sapa imratu Hilal bojo wadone sahabat Hilal bin Umayyah sowan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakolat mongko ngucap sapa imroah lau maring Kanjeng Nabi ya Rasulullah inna Hilal teman suni Hilal ibna Umayyah iku saikun wong tuwa doyun kang kasiyo-siyo laisa kang uraunai kula kegi Hilal opo khodimun pelayan batak rau mongko boto sengit panjenengan an akdumahu ing yentong ngelateni sopa ingson ing sahabat Hilal kola dawuh sapa Kanjeng Nabi la ora walakin layak roban naki tapi aja marek-marek temen sapa sira ing aja marek temen sapa Hilal ing sira wadon. Lah di antara tiang tiga niku wau sing sangsine sami sahabat Hilal bin Umayyah ini sing tuwek ki ambak kira-kira umure 70-an munggah. Lek sahabat Ka'ab sik rasa sik 40-an sahabat Hilal sik rasa. Akhirnya garwane sahabat Hilal sowan Kanjeng Nabi. Kalau lek mak-mak ini mesti wani. Ini karo Kanjeng Nabi wani protes. Kanjeng Nabi garwa kula niku pun sepuh. Genek sing ngopeni. Lah kok jenengan sanksi kula mboten kenek awor. Umpami kula tetep ngladeni dos pundi? Wong garwa kula niku pun sepuh.
ngladeni awake dhewe kon kangeran. Sekarang Kanjeng Nabi, ya wis lek kanggo awakmu gak apa-apa. Tapi aja sampai kumpul. Kowe mek engko nyediani panganan, nyediani banyu wudu, nyediani sing kaitane niku. Tapi gak oleh kumpul, gak oleh cedek-cedek. Pakolat mongko ngucap sapa? Imro'ah innahu temusni kelakuan innahu temusni hilal waladim Allah mabihi ora ono iku kelawan hilal apa harokatun ubah-ubah wabai karepe nafsu lah ilasein maring suji-uji Kanjeng Nabi garwa kulon wis tuwek nemen insya Allah kulo jamin boten bakal kumpul wis boten patek nafsu konan ini karena Kanjeng Nabi tiang sali. Akhirnya wawalai demi Allah mazalah ora kinsir-kinsir sopoh sahabat ilal kuyabki nangis sopoh sahabat ilal mundukana awet tinemu min amri saking perkara sahabat ilal apa ma perkara kanakang tinemu kanakang onos tinemu sopoh sahabat ilal lalan sik nambahi malih Kanjeng Nabi garwa kulon itu sebendino mek nangis lek kulon buatan kena ngelatini kulon buatan pena akhirnya kali Kanjeng Nabi diangsali ngelatini pakola mongko ngucap li maring ingsun ingsun sahabat kaab sapa ba'du ahli setengah keluarga ingsun bahasan ngerti sing sahabat hilal niku bojone iku njaluk izin Kanjeng Nabi diolehi akhire bojone sahabat kaab yo meri lawis tak danta lamun awe nyuwun izin sapa sira Rasulullah sallallahu alaihi fi imraatika ing dalem bojo wadon sira pakot adina mongko teman-teman awe izin sapa Kanjeng Nabi limur atilal maring bojo wadone sahabat Hilal Ibnu Umayyah antak dumawing ya to ngladeni sapa imroah ing sahabat Hilal akhire niku mbok sampean yo njaluk izin yang Kanjeng Nabi buktine bojone sahabat Hilal njaluk izin Kanjeng Nabi ngladeni yo oleh pakot mau ucap sapa ingsun la ora la astadino ora meridin sapa ingsun fiha ing dalem masal imroah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma yudrini wa ma taisujikan kang yudrini gawe oleh meruaken apa ma ingsun ma daing apa yaqulu dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza stadantu ing dalem nalikane wa idin sapa ingsun amridin ingsun ing Kanjeng Nabi fiha ing dalem meruah wa ana kali ta ingsun iku rajul lanang sabun kang enom sahabat kamu ni ora aku gak wani njaluk izin. Engko timbang diseneni karo Kanjeng Nabi neh. Mergo aku sik enom, bojoku ya sik enom. Lah lek sahabat Hilal sik rada kenek dimaklumi mergo wis tuwek, bojone ya tuwek, wis gak ana sing ngladeni. Lah aku sik rusak. Lah aku njaluk izin Kanjeng Nabi mrek ditukani neh malah tambah gak karu-karuan. Palatis tu mongko meneng suwe sepengson bidalika ing dalam mengkono waktu wau irsali zaujah wau asro layalin ing dalam 10 berapa wengi akhirnya ngoteniku sanksi sing asale gak oleh masyarakat gak oleh ngomong petang puluh dino terus gak oleh kumpul karo bojo 10 dino berarti malih sanksine 50 dino seketino pakamula mongko sempurna lana kita pokom suna 50 apane lailatan wong ini min hinanu ya awet nalikane den cega opan kalimina saing ngene kita lambasan pun 50 taun 50 dino niku lagi enten ayat sing nerangne taubate ditampa nah iki sanksine niku 50 dino akhirnya semua sholat itu nulis sholat sapa ingsun sholat al-fajri yang sholat subuh sobah kakom sina yang dalam subuhnya dino ke-50 apani laylatan wong ini ala dohri baitin yang ngasih njoboni omah mimpu yudina saking biro-biro omah ingsun nah wis oleh seket aku sholat sholatku yang njobo orang yang di rumah mbok menawa enek kabar papaina mongko ing dalam suci waktu ana ta ingsun iku jalisen wong kang lungguh alal kali ngasih tingkah alati kang zakaro kang nuturaken sapa Allah taala ana saking ingsun saking kita padha kali teman-teman rupek alai-alai yang ngasih ingsun apa nafsi ati ingsun
Wadokot lan rupak ala yang singson apa ardu bumi bima rohubat sartani jembar apa bumi. Labar sholat subuh niku isuk dino keseket aku lungguh waktu itu ya sik susah sik nolongso hatiku gak karuan bumi sing ombo ni kaya ngini perasa aku kaya ciut mereka ya gane sing gelem ngomong-ngomongan it sami itu nuling rungu sop ingsun sawto sorikin ing suarane wong kang bengok aupa kang banter ala sal in ing atasi gunung yakulu kang ngucap opo sopo sore bi ala sawti ing dalem lawan luwih banter-banteri suarane sore lapas barniku terus enek wong sing bengok sing munggah gunung rien kan sandingi Masjid Madinah niku rien kathah bukit-bukit kan sanipun mboten enten wis kakean napa hotel-hotel bangunan niku salah-salah bukite pun ilang mergo jaman rien lek pengen ngabari sing adoh niku munggah ben krungu keng pundi-pundi wong dereng enek speaker pun isa Tuhan dan kira lagi mengapa aku kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.